Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa naf'a wa nidfa' wa dhakratu wa tadhkira wa ifadatu wa istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair bi wajhillah wa mardatihi wa qurbi wa thawabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ulumi sa'iri salihina fid darain amin fi kitabihi Tarikhil Hawadis wal Ahwal an-Nabawiyah ila anqal halaman 8. Khawadinuhu wa muradiuhu. Alhamdulillah kemarin kita sudah membahas muqaddimah. Sampun membahas tentang nasabipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW, terus kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Saat ini membahas orang-orang yang merawat dan menyusui Rasulullah SAW. Hawadinuhu utawi iki iku bahas piro-piro wong kang ngerumat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Wa muradiuhu, muradiuhu pira-pira wong kang nyusoni Rasulullah SAW. Awaluman utawi kawitene wong ardoa kang nyusoni sapa man hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummuhu iku ibune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidatu Aminah Sayyidatu rupane bendoro Aminah rupane Sayyidah Aminah Az-Zuhriyatu wang bangsa Zuhri. Orang yang pertama kali menyusui Rasulullah SAW adalah ibu beliau, Sayyidah Aminah. Summa arda'at nuli nyusoni hu ing Rasulullah SAW sopo Suwaibatul Aslamiyatu, Suwaibah Aslamiyah. Oleh nyusoni ayaman ing dalam pira-pira dina. Ayaman ing dalam pira-pira dina. Wa Suwaibatu utawi Suwaibah. Hiya Suwaibah. Jariyatu Abi Lahabin. Iku jariyah atau budak wedoke Abi Lahab. Fa'ataqa nuli merdekaaken sapa Abu Lahab ha ing Suwaibah al-Aslamiyah. Lamma basyarat ing dalam sumangsane aweh bebunga sapa Suwaibah hu ing Abu Lahab aweh bebunga biwiladati kelawan kelahirane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab saking senenge lahir Kanjeng Nabi Muhammad SAW, beliau tahu pertama kali dari kabar atau dikasih tahu oleh Suwaibah al-Aslamiyah, budak perempuannya. Saking senenge duwe ponakan lanang, terus budake dimerdekakan. Fa khaffafa barokahe merdekakno Suwaibah al-Aslamiyah, mergo saking senenge nggih. Tentang kelahiran Kanjeng Nabi niku
Fa khaffafa mongko nuli ngringanaken sapa Allah anhu saking Abu Lahab minal adzabi saking siksa. Diringanaken saking azab dari siksa niku merga napa? Bisababi sururihi. Kelawan sebab bungahe Abu Lahab biwiladati kelawan kelahirane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biwiladati kelawan kelahirane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama kok dene keterangan atau hadis rawa kang riwayataken dalika ing mengkono-mengkono. Ini gua Abu Lahab fa khaffafallahu anhu minal adabi bisababi sururihi. Sapa al-Bukhari Imam Bukhari mursalan hale hadis mursal. Kama kok dene perkara hadis rawakan riwayataken dalika mengkono-mengkono hadis ya niku bahwasanya Abu Lahab memerdekakan Suwaibah al-Aslamiyah karena bahagia atas kelahiran Rasulullah. Sinten sing riwayataken Al-Bukhari Imam Bukhari. Mursalan hale rupa hadis mursal. Wa anna ulan sak temene Abu Lahab ru'ya iku diimpekaken sapa Abu Lahab diimpekaken ba'da wafati ing dalam sakwise wafate Abu Lahab. Setelah dia meninggal terus diimpikan. Pripun kabare sampeyan teng kuburan? Lian tabat syada abi niku. Orang yang seperti itu saja bisa mendapatkan diskon dari siksa api neraka ya. Berkat bahagia atas kelahiran Rasulullah. Niku sing boten iman niku. Saged diringankan dari siksa neraka. Apalagi orang yang beriman. Sampean-sampean iki jelas. Muga-muga le syafaat sedanten. Bi annau niki mboten dalil. Mimpi ini bukan dalil, tapi ini adalah keistimewaan. Dan mimpi itu bagian daripada tanda-tanda kenabian. Termasuk petunjuk-petunjuk banyak yang dari mimpi. Dan menerjemahkan mimpi itu ada ilmunya, ada kaidahnya. Nek mimpi gedang nopo, mimpi ngeten nopo, mimpi kelambi nopo. Niku wonten kaidah, wonten kitabe piyambak. Wonten Takbirur Ru'ya niku karangane Ibnu Sirin wonten kathah. Kadang wonten tiyang SMS tanglet. Ustaz, kula ngimpi ngeten artine nopo? Oh nggih. Kula bukaaken. Ngimpi bulan nopo? Ngimpi srengenge nopo? Ngimpi ngeten nopo? Fi kulli yaum pundi? Fa akhbara nuli awe kabar sapa Abu Lahab annahu kelawan sak temene Abu Lahab yukhaffafu bi annahu kelawan sak temene nggih Abu Lahab ngoten wae. Yukhaffafu iku diringanaken anhu saking Abu Lahab ya direngenaken dugi siksa neraka fi kulli yaumil isnain ing dalam saben-saben dina Senin setiap hari Senin ya. Lumayan 24 jam gak disiksa ya. Disiksa niku sak jam ae rasane pirang puluh tahun. Wis contone sampean dihukum gurune datang telat dikengen ngadeg pinggire tiang bendera. Wis sak jam pas panas-panas ini gue rasanya kayak orang dino suwene rek gak mari-mari. Padahal mek
sak jam. Jadi wong nek merasakan hal yang berat itu walaupun sebentar terasa lama. Lidki krono merdekakno Abu Lahab Suwaibata ing Suwaibah farohan krono arai bunga seneng biwiladati Rasulillahi kelawan kelahirane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqat ada lan teman-teman ngitung-ngitung ha ing Suwaibah sapa Ibnu Mandah fis sahabati ing dalam golongane sahabat. Ibnu Mandah mengkategorikan Suwaibah al-Aslamiyah ini termasuk sahabat. Dalam artian ketika Rasulullah menjadi rasul, dia masuk Islam. Wa fi dzalika lan iku tetep ing dalam mengkono-mengkono addaha fis sahabah. Khilafun utawi ana khilaf beda pendapat baina ahli ilmi ing antarane ahli ilmu. Ahli ilmu beda pendapat. Oh, ndak termasuk sahabat. Oh, termasuk sahabat, beda pendapat. Wa kanat lan ono sapa Suwaibah tadkhulu iku mlebet. Artinya sowan ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nate Suwaibah al-Aslamiyah ini menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dama tazawwaja ing dalam sakwise yen to nikah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikahi Khadijatan ing Sayyidah Khadijah. Ketika Rasulullah setelah menikah dengan Sayyidah Khadijah, Suwaibah wanita yang pernah menyusui Rasulullah mendatangi beliau. Fayuk kerima mongko muliaaken sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha ing Suwaibah al-Aslamiyah. Karena beliau adalah ibu susu. Wanita yang pernah menyusui beliau sama dengan ibu, dimuliakan sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tukrimu lan muliaaken ha ing Suwaibah sapa Khadijah tu Sayyidah Khadijah. Begitu juga dengan istrinya Rasulullah. Nah, makanya ketika ibu susuan itu sama dengan ibu kandung, maka harus dihormati. Binisbat Sayyidah Khadijah berarti kayak mertua. Nah, maka sebagai mantu juga menghormati mertuanya. Karena orang tua itu ada 3. Orang tua kandung, mertua, dan guru. Guru itu termasuk orang tua. Orang tua merawat tubuh kita, guru merawat hati kita. Yang menyelamatkan kita dengan ilmu, dengan nasihat itu guru. Yang ilmu dan nasihatnya itu selalu menyertai kita dimanapun kita berada. Wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yab'atsu iku ngutus ngirim sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaihi marang Suwaibah. Rasulullah juga mengirim kepada Suwaibah al-Aslamiyah ba'dal hijrati ing dalam sakwise hijrah. Ditransfer kali Rasulullah. Nek sakniki kan wonten ATM nggih. Cekali ATM. Rasulullah nggih ngutus delegasi. Sinten sing badhe teng Mekah, kula kirim damel Suwaibah al-Aslamiyah. Ngoten. Apa malah ibu kandung, ini ibu susuan mau diperhatikan seperti itu. Kalau nggak ada ibu susuan, yang nanti disusuan itu yang cilik. Wasilati lan nyambung, bilkiswati wasilati lan nyambung, hubungannya disambung terus. Hatta matat sehingga kapundhut sapa Suwaibah al-Aslamiyah, sampai kapundhut hubungan baiknya dijalin oleh Rasulullah SAW. Karena apa? Ibu susuan itu termasuk membentuk darah daging kita. Dengan air asinya, ini menjadi makanan pokok bagi kita. Nek yang wis gede kan makanan pokoknya pembentuk tubuhnya kan nasi, ngoten nggih. Tapi lah nek tasik nyusu, nggih susu niku. Lah nek tasik teng kandungan, nggih teng kandungan ibu niku.
Tsumma arda'at nuli nyusoni hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Halimatu. Halimah bintu Abi Du'aib, bintu Abi Du'aib kang dadi putrine Abi Du'aib. As-Sa'diyatu kang bangsa Sa'diyah. Bila bani ibniha kelawan susune putrane Halimah. Dalam artian beliau nggak ada putra yang niku nek duwe anak kan mengeluarkan air susu. Niku kali didamel nyusoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergi tiyang Arab niku nggak ada adat nek duwe anak disusukno wong liya. Nek teng Jawa Tengah riyen 7 tahun yang lalu niku 300.000. Sak wulan. Nyusoni anake wong sak wulan 300.000. Gue pegel nek anak lanang, nek arek wedok gak patek nyusu, nek arek lanang wah. Entek-enteki mimik. Pegel. Kok mboten piyambak mawon? Nggih. Kan bayar. Nggih sing sae ibuke dhewe memang, sing sae ibuke dhewe. Napa kok mboten ibuke dhewe? Memang Arab punya adat seperti itu. Dan memang niku sebagai bukti bahwasanya menyusui itu bukan kewajiban ibu. Menyusui itu kewajibannya bapak. Kok semami ibu ini mboten purun nyusoni, bapak wajib golek bayar uang kanggen nyusoni. Ngoten. Dadi kewajibane nyusoni niku mboten kewajibane istri ibuke, tapi kewajibane bapak. Nafkah kan kewajiban ayah. Kok sama ibu mboten purun, si ayah harus cari. Nah, ini bukan kok karena mboten purun, mboten, memang karena adatnya orang Arab. Nah, niku ngoten. Kebiasaane ngoten. Nggih ada hikmahnya. Yang lebih dalam mesti ada. Wallahu a'lam. Akhi Anisata. Ngene ku dulure Anisa wasyaima lan Syaima. Halimah As-Sa'diyah niki enggak ada Yugo Abdullah Anisa kali Syaima. Sampeyan golek nasab koyo ngeten iki cerita detail ngeten wangel. Ini masyaallah niki kitab Abu Yazid. Dadi koyo tahu betul kayak kita dengan membaca kitab ini tahu betul oh iki dulure iki dulure iki. Tadi walaupun gak menangi zaman Kanjeng Nabi kayak ngertos. Bahkan wonten kitab nih teng kamar niki wonten kitab niku hubungan kekerabatan antar sahabat. Sahabat iki ambek iki peripean, sahabat iki ambek iki dulur, sahabat iki ambek iki mantu ambek maratuwa, sahabat iki ambek iki napa tunggal mbah nomor sekian niku wonten kitabnya. Nah, pas wonten makrot teng Ummul Qura kula dugi ngriko nemu kitab niku. Masyaallah. Golek angel niku. Hubungan kekerabatan antar para sahabat. Nah, aman belajar niku cerita sahabat enak. Koyok sampean menangi zaman Kanjeng Nabi kenal kali satu persatunya sahabat. Wonten malih kitab Al-Ustul Ghobah. Bahas sahabat-sahabat tok niku, sahabat-sahabat. Sahabat niki sinten, sahabat niki sinten. Nah niku. Belajar hadis niku butuh kitab kathah. Saniki kitab niku per jilid paling tidak 80.000. Sing Beirut niku. Wonten sing sampai 100. Lan sampai 15 jilid. Ya, sing enak nggih teng perpustakaan. Karek maca gak tuku, sing penting ilmune dilebokno. Karena ilmu itu di hati bukan di kertas. Fa akhadat nuli ngalap sapa Halimah As-Sa'diyah. Hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'aha sertane Halimah As-Sa'diyah dibeto ila baladiyah marang negarane Halimah As-Sa'diyah. Wara at-Taifi ing dalem gurine
tanah Taif. Taif ndugi Mekah niku nek numpak mobil 1 jam. 1 jam. Kula teng Mekah sekawan tahun niku mboten nate teng Taif, gak wani. Damel iki. Ngenjek dipundhut nang malih. Kirang kita pe. Belakangnya Taif. Terus kula teng Taif niku nembe winginane niku. Pas aung badhe lahir niku nembe saged teng Taif. Saderenge 4 tahun mboten nate teng Taif. Nggene sawah, delimo sak menten-menten. Delimo. Allah gede subure masyaallah. Kanjeng Nabi dipetong ngriko, nek numpak bis, numpak mobil 1 jaman. Niku nggih wonten critane. Halimah As-Sa'diyah niku piyambake untane niku unta-unta tuwa. Untae gak patek mlaku. Lah, kata tiang wedok-wedok ndugi daerah niki sebelah Taif niku nyambut gawene golek anak susonan. Wonten sing oleh 3 disusoni kabeh kok mulu kan lumayan 300.000 ping 3 pinten? 900.000 kan kena gawe biaya hidup. Ngoten. Nah, piyambake nyambut gawe ning ngoten. Lah, sing lintu-lintu nek untane apik-apik. Dadi waktu berangkat ndugi Taif teng Mekah banter-banter. Lah Halimah As-Sa'diyah paling kari untane elek. Untane elek. Bareng sing tutuk Mekah, sing anake wong sing sugih-sugih, sing gak yatim, kedhisikan sing niku wau sing dhisik-dhisik. Kanca-kancane Halimah As-Sa'diyah. Lah Kanjeng Nabi gak duwe bapak. Gak ana sing gelem nyusoni. Oh paling kok duwe dhuwit iki ngoten. Akhire Halimah As-Sa'diyah umane Kanjeng Nabi niku. Uman Kanjeng Nabi. Wong bejo niku kok napa iki. Wis gak kena diiri. Akhire sing kanca-kancane ampun mantuk dhisik wis oleh anak gendongan dhewe-dhewe mantuk dhisik. Halimah tasik kahari. Ternyata kari setunggal nggih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng pun ansal Kanjeng Nabi dipeto mantuk. Unta sing asale gak kuat mlaku niku bareng ditumpaki Kanjeng Nabi pelayune wantar ngewincil. Piru unta sing wau bloke kancane Halimah As-Sa'diyah niku sing dhisik disalib. Kalau lho kenapa unta kok iso pelayune banter. Ya jelas semangat mergo sing digawa niku sak apik-apike menung kebanggaan. Lebih baik dari Nabi Adam, lebih baik dari nabi-nabi terdahulu. Manusia terbaik seluruh dunia mulai adanya dunia sampai kiamat niku Kanjeng Nabi. Lakone peran utama. Kanjeng Nabi untune bawantar semangat. Bangga unta, wah aku nggawa calone nabi, calone rasul akhir zaman. Semangat untane. Kuala kabeh. Untane gak kuat mlaku kok saiki paling banter. Niku termasuk irhas atau keistimewaan Rasulullah sebelum menjadi nabi niku. Ketika masih dalam gendongan niku ceritanya. Kan goleki ceritanya. Fa akhadat ma fi Bani Sa'din ing dalam Bani Sa'd. Wa aqamalan mukim utawa manggon sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indah ing dalam ngersane Halimah As-Sa'diyah fi Bani Sa'din ing dalam Bani Sa'd. Fi Bani Sa'din ing dalam Bani Sa'd arba'ata a'wamin ing dalam 4 pira-pira tahun. Ala sahihi ing atase pendapat kang bener, kang sahih. Jadi beliau di sana selama 4 tahun. Fanalat nuli merkole sinten Halimah As-Sa'diyah biradhaatihi sebab nyusoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan khairan ing kebagusan min saatir rezeki rupane utawa nyatane jembari rezeki. Jadi Kanjeng Nabi ini butuh barokah. Butuh barokah. Nalikane Kanjeng Nabi ditinggal ngene iki. Nalikane Halimah As-Sa'diyah asale tiyang mboten enggak ada, nggih. Gara-gara
Monggo pinara. Yuk. Wonten tamu. Nih, wonten Mas Faruk. Mas Faruk buka ngajeng. Nih. Sudah. Min saatir rezeki saking jembare rezeki waragodil aisyilan kepenake urip. Tadi barokahe ngeramut Kanjeng Nabi Halimah As-Sa'diyah niku rezekine kathah. Wedhuse niku tambah kathah. Mana tambah kathah. Kados pamane Kanjeng Nabi niku ayahe Sayyidina Ali niku sinten? Abu Thalib. Ketika kakek Kanjeng Nabi meninggal, diwasiati kakek. Bahwasanya Abu Thalib dikengen ngerawat Kanjeng Nabi, njogo Kanjeng Nabi. Padahal paman sing paling mboten gadah. Nek ceritane lak ngoten nggih, paling mboten gadah. Justru mantun didereki Kanjeng Nabi. Niku rezekine kathah. Rezekine Kanjeng Nabi niku beto barokah. Beto barokah. Makane pengen kepengin rezekine kathah barokah nggih. Kata-kata sholawat. Sholawat ya senjata mboten usah kata-kata. Sholawat wis masyaallah. Sholawat wis doa niku. Wa kana lan ana sapa as-Syaima'u Syaima'. Jadi Syaima' niki termasuk putrine Halimah As-Sa'diyah sing gedhe dhewe ngoten. Wa ya hal utawi Syaima' bintu Halimah ta iku putrine Halimah As-Sa'diyah. Tahaddona ngeramut, nderek ngeramut. Ya kaya kadang nggih wonten dulur-duluran kata, dulur sing paling gedhe melok ngomong adike digendong. Nduk adusi adikmu, kaya ngoten niki ditusi. Nduk adikmu dulang, ngoten niki. Tahaddona iku ngeramut sinten Syaima' hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ummiha sertane ibuke Asy-Syaima'. Waqat raddalan teman-teman balekno bangsulake hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Halimah As-Sa'diyah khaufan krana arek kuwatir alaihi ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hadisi syaqqis sadri saking kejadian dibelai dodo. Jadi Rasulullah SAW sempat dibelah dadanya. Rasulullah ketika bersama saudara-saudara susuannya ya, oro-oro, terus Kanjeng Nabi dipegang malaikat itu. Untuk sing malaikat bagian nyekel, untuk sing bagian bedah niku. Dibedah. Kanjeng Nabi dibedah, dulur-dulure melayu. Termasuk Abdullah nih barang. Melayu lapor teng Halimah As-Sa'diyah. Cerita, Muhammad dipegang ngeten terus melayu. Akhirnya diparani ngriko pun balik malih. Jadi mangkane ana operasi-operasi niku mboten usah kaget. Mergo nabine kita pertama kali wong sing dioperasi. Sing operasi malaikat mboten usah dijahit dibalekno tok ngeten. Dijembokno rawi rontek. Rawi rontek dijembok tok ngeten iki balik malih. Lho kok saged? Gusti Allah. Gusti Allah waras. Delok. Wuto. Pangeran iki wis mboten butuh komposisi Allah. Idza aradallahu syai'an ayyaqula lahu kun fayakun biidznillah. Wa huwa hal utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ibnu arba'in. Anak umur 4. Au khamsin utawa 5 sinina
apane pira-pira taune. Waktu niku Rasulullah usia 4 tahun, wonten sing ngarani usia 5 tahun. Semalam tara nuli ora mirsani sinten iki Halimah napa Syaimah niki. Niki nek ningali wakanat as-Syaimah kaya Syaimah niki. Semalam tara nuli ora ningali sapa Syaimah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da dalika ing dalam sakwise mengko niki mawon Halimah niki. Sayyidah Halimah mengembalikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena khawatir setelah kejadian dibelahnya dada ketika Rasulullah usia 4 atau 5 tahun. Tsumma lam taro. Nuli ora mirsani sinten Halimah hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da dzalika ing dalam sakwise mengkono-mengkono raddat nih, waqad raddat nih. Setelah dikembalikan kepada orang tuanya, Sayyidah Halimah tidak pernah menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa marrataini kejaba rong ambalan. Kecuali hanya dua kali. Nggih tebe memang. Numpak mobil 1 jam tutup pundi? Surabaya. Surabaya ngriki. Cilikane tau nang kono. Kadang sampai saumur urip nyambangi mek ping kali saking adohe. Zaman riyen mboten enten bis, numpak unta nggih. Pegel. Kecuali hanya 2 kali. Ihdauma utawi salah sijine marratan ba'da tazawuji iku ing dalam sakwise nikahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khadijah ta ing Sayyidah Khadijah. Yang pertama kali beliau mengunjungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah menikah dengan Sayyidah Khadijah. Ja'at rawuh sinten Halimah tasku hale wadul sambat sapa Halimah ilai marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-jadaba ing paceklik. Panjen cara anu ngoten teng desa nggih. Teng desa. Kotahe kota Makkah, wong desa. Dijak mulih nang desa. Terus teng Kanjeng Nabi sambat